Sugeng bebayan kalian keluarga sang bulur keprak Expo KKN Kukis Semarang ing dalem badhe pamentasaken sejarah wonten ing Mataram kanthi irairan punika panem bandita. Menggah atus sore kang badhe nindakaken ing dalem itu beri kamera yuk adegan saja menika wonten ing Desa Lawian yang beri kamera tiyang pemanahan katindakan dening Slamet Priyanto Ki Penjawi dipun asta dening Dimas Bayu Widyatmoko Ki Juru Metani dipun asta dening Indro Bagus Firmansyah. Salajengipun wonten Kasultanan Mataram Sultan Hadiwijaya kaasta dening Muhammad Sanur Haji. Salajengipun Patih Pramoco katindakan dening Januar Triwidya Andika. Salajengipun Danang Sukowijoyo dipun asta dening Dimas Kristi Manda Pak Reza. Wirabowo dipun asta dening Kristi Adila. Penuh katindakan dening Andi Prayitno. Salajengipun wonten Desa Gring tiyang Gring katindakan dening Muhammad Faik Wahyu Nugroho. Nyayaken Bibit nyayaken Gring menika katindakan dening Melina Hilca. Salajengipun Pembayun dipun tandhaken Ropiana Gita Ayu Wardani. Salajengipun Ratu Kidul katindakan dening Rama Ayu Anggaini. Salajengipun Dagilan dipun asta dening Dik Edi kaliyan Pak Jorhana. Mekaten dapuan ingkang sampun dipunaturaken buat cerita pamenan bugat. Semoga kula terlendah ingkang seputra kula didayaken akan Bapak KKN Kukis Semarang Indonesia. Semoga
dari alat tetap. Bosannya ini matur matur Soyo. Sombong yang macam matur barang